Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Tuan sembah nireng ulun kapurpori sang ngerat Sretinon ning pasewakan busana maneka warna
Pak Puspiteng Udana Miang Panjra Sarwarukma Ranggeng Manik Narawata Obro Prabanya kang merat kenyaring teja leliwaran lerke laje siring tate Wimbo kekandha mrek tiuping maruta mando saparan mangambar bungas amus namastu sidam skaring bawuna langgeng nun mangke Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten ing Bali Martya Kunda Manik ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kakang Resi Narada Kakang Resi Kanika Putra kencang laru dayang pak pong bebolong kali cedhe sapa sing gawe inggih di tansah pinanganning kawidadaning ring sambikala sawanipun ing raka Siti Pangudal-udal asung pambaginipun Adi Guru sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing raka mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula nonton kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah kula Kakang mboten langkung kasekecakno anggenjeng ngandika lenggah Kakang Resi Narada inggih sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ing nglaka ing Siti Pangudal-udal dinten sak mangke menika Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Bathara Indra
Suropati padha kanthi raharja sak prapta kita ning ngarsa ulun nggih Bathara Indra tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putrapun Bathara Indra Rama Wukulun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Iwang Adi Wukulun Bathara Guring Suralaya ulun tomba karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para uluk Bathara Indra kula pundhingga jimat dayana ing kasantosan Wukulun apa dene sira Yamadipati prayoga nangganira ngadhep nggir Yamadipati kawula nuringgih sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Iwang Adi Wukulun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Iwang Adi Wukulun sesembahan kula Wukulun Bathara Guru iya Yamadipati ulun tomba karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun menapa marang jeneng para uluk Yamadipati kula pundhingga jimat dayana ing kasantosan Wukulun wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi ingkang sekawit ingkang rayi ngawontenaken pasewakan wonten madyaning Balimartya Kundha Manik ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata wonten ing Suralaya ingkang nalika semanten katingal jenjem tuwin ayem nanging dangu-dangu teka wonten gara-gara ingkang sumunduling ngawiyat Kakang Narada menika saking daya pangaribawa menapa Kakang Narada nuwun sewu Di sareng kula tampi timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru mekaten menika kala wau tuwa tandha pitaken saklebeting manahipun ing Raka Sidi Pangudal-udal tandha pitaken kados pundi Kakang menika lahir batin paduka menika handangu dhateng Raka menapa estunipun batos paduka Adi Pramesti menika nyobi dhateng Raka Sidi Pangudal-udal liripun kados pundi dene Kakang Narada paring dawuh mekaten nggih mesinipun mekaten anggen kula matur Adi Guru menika dados nalendraning para Jawata panjenengan menika dados tetungguling para dewa sampun maneka wujuding titah swantah nadyan kutu-kutu walang atoga bebasan jinaring wonten ing panguwaos paduka nanging sabab menapa paduka ndangu babagan gara-gara kita mandheg wonten ing Kayiwangan Suralaya mestinipun Adi Pramesti Bathara Guru sampun mangertos menapa to sababipun dene wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menapi ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman boten badhe kula bathang piyambak ingkang angka kalih kula mangertos bilih tetungguling Kayiwangan menika ingkang rayipun Bathara Guru nanging Kakang Narada menika minangka dados kamituwaning Kayiwangan dosa menapa menawi kula wantun hanglangkungi dhateng panguwasaning kamituwaning Kayiwangan sesepuhing Suralaya mila Kakang nadyan sejatosipun ingkang rayi sampun mangertos nanging jumbuhaken dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken menika langkung prayogi Kakang Narada alah inggih menawi tetelo mekaten tumunten kula badhe munjuk atur ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru nanging menawi wonten lepating atur kula diagung pangaksama nggih Di menawi boten cocok tuwin boten matuk kalian menapa ingin ginebah wonten penggalih paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten dados menapa Kakang nggih matur sembah nuwun kawuningono bilih gara-gara kayangan menika kala wau mboten dipun sababaken saking pandhita tapa lemah sangar kayu aeng menika babar pisan mboten namung wonten satunggiling titah ingkang ngri kelenggan sak mangke nedya gadah muga inggih menika sowan dhateng Kayiwangan mekaten Kakang inggih lajeng titah ingkang muga kepengin sowan dhateng Kayiwangan menika kala wau sinten menawi niki kula mboten saged ngaturaken namung semanten kula sampun munjuk atur bilih menawi mangke numusi aturipun ing Raka Sidi Pangudal-udal menika mangke Kayangan badhe wonten dardah ingkang tuwa saking moganing titah menika kala wau mila kelenggan sak mangke Adi Guru sampun ngantos wonten tida-tida saklebeting penggalih upami mangke aturipun ing Raka menika numusi tegesipun Ndara Dasih
Adi Guru kedah saged ngadeg jejeg minangka dadi tetungguling kayiwangan lan kedah saged madhangaken dhateng perkawis ingkang badhe dhateng menika Adi Pramesti. Handra ingkang puspitarum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Kakang Narada adamel kodeng sotaning manahipun ing ngraying Suralaya sasamunipun maduka Kakang Resi dawuh mekaten menapa badhe wonten muganing Nalendra ingkang badhe ngrangsang Suralaya tuwin gadhahi pamutah dhateng ingkang rayipun Manikmaya mboten sanes menapa wonten pandhita ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan nyuwun pejah kanthi sampurna menika ugi sanes lajeng menapa Kakang satema ingkang rayi bingung ngraosaken dhateng pangandhanipun Kakang Resi Narada ngendikanipun panjenengan sampun mangertos namung jumbuhaken dhateng aturipun ing Raka Sidik Pangudal-udal nanging sabab menapa wonten pandangon ingkang mekaten dhateng ing Raka Sidik Pangudal-udal di Blokasuta blakotang terus terang Kakang Narada manah kula nembe peteng mboten saged ngawuningani dhateng mubah musik ing jagat dalah nggih milenging saking menika Kakang Resi kula aturi paring dawuh sampun ngantos damel gidhuh raosing manahipun ingkang rayipun Jatimurti kula suwun maduka Kakang Resi Narada paring dawuh sinten ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan lan gadhahi muga tumraping para Jawata. Nuwun sewu. Sampun kula aturaken bilih kula piyambak mboten mangertos. Namung menawi saking paningalipun ing Raka Sidik Pangudal-udal, menawi jejering Nalendra menika mboten, menawi jejering Brahmana menika ugi sanes. Menawi jejering pandhita menika ugi dede. Inggih. Lajeng sinten Kakang? Nuwun sewu. Samangke menawi ing Raka Sumuju atur mangke ajrih menawi kula kalepatan. Namung semantena saking pangintenipun ing Raka Sidik Pangudal-udal dinten sakmangke menika mboten dangu malih. Lare menika badhe dumugi wonten ing kayiwangan. Lan Adi Guru kula aturi tata sageta paring wangsulan dhateng pitakonanipun titah ingkang minggah wonten ing kayiwangan menika. Kala wau Adi Pramesti Bathara Guru. Sidhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango nengi lir wuwu sing duka cipta
berbudi mandana raras ing eling-eling kami tuwaning Kayiwangan Suralaya nenggih Sang Hyang Pikula Narada ya sangkanika putra ndara dasih pangandikanipun Hyang Sang Pukulun kanika resi geger sangya para Jawata nalika semanten mulat wonten titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayiwangan mlebet madaning kori sila matanggep minggah wonten ing Bali Marti Kundha Manik akarya cingak kang samya mulat tanah sanes kejawi namung putranipun Ki Lurah Semar nenggih Ki Lurah Bagong ing wantun minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng awita denceng dencengan Kakang Narada punapi menapa ing paduka ngendikaaken wonten titah ingkang wantun minggah Kayiwangan badhe wonten pamutah dhateng para Jawata menika titah ingkang dipun kersakaken Kakang. Alah dalah trondolo iki.
Wah, tak kira-kira wujude ya kawula ning aja iki lho. Lah kok dadi wah, iki ora pangling Bagong kok le nyandang kok melitit. Awake lemu nganggo sandangan Jawa kaya bongkokan damen. Wah, lah mal karo dewa barang ngrangkul jan. Mbok menawi menika Di, ha ning kula aturi nyumanggaken anggenipun badhe andangu. Bagong wigatosipun menapa dene sowan lah kok sowan kok ning kayangan titah pujangkara. Monggo titah menawi sowan wonten ing kayangan menika kedamawi badan sukma. Ning Bagong kok malah ngawi badan wadak mila mboten napa mokal. Menawi gara-gara kayiwangan panasipun kados mekaten menika. Ulun badhe ndangu dhateng sowanipun Panakawan Kakang. Ayo kula semanggaken kowe. Ngatos-atos lho Di. Inggih Kakang. Mangke mindak mboten kajen Bagong menika kondang dugal kewarisan. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak prapta kita Panakawan. Amit-amit pasang kaliman tabe tinebena ing telek. Wong ora iso omong kok dadak nggo aman amit-amit pasang kaliman tabe. Kaya ketua PWKS. Sasar susur ngisen-isenke arep pidato iki latihan sik ora. Nang ngarepe piyayi-piyayi waton nyelekop wae. Linepana ing tulak bintul dumawa ing tawang towang pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo pukulun. Iya Bagong mulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pengestulun tampanana. Inggih kulon tampa ndadake jimat mboya dadi baya punapa ora tayang. Iki seru kayangan iki wis gon tatanan ndur ulun ki cukup dewa wae sing kandha aja kita ki ya kowe. Aku ngono, ulun ki basane dewa. Nun nggih, pukulun. Raharja sak prapta kita. Nering sambikala tansah cinaketing suka Basuki. Tansah kahayoman dhateng lampah kula slamet nering sambikala. Iya. Bagong prayogakna. Sampun boten kirang prayoga nggen kula ngabiyantara pukulun. Iya Bagong. Nun nggih, pukulun. Bagong Raharja saprapta kita. Weh lah, sapa iki? Weh lah, trendel iki. Ulun ki dewa. Sang Hyang Narada. Wah! Bathara Teka. Teka dengkul kita kuwi. Ulun ki dewa dinekke Bathara Teka. Nggih, pukulun Narada. Nering sambikala sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kanca sampun Narada pukulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora kok sik iki kok kayangan kok ketekan Bagong ki lakone apa? Lakone waton gayeng pukulun. Lah wis ora nggugu karepe dhewe prayogakna kita. Nggih. Sampun mboten kirang prayogi kita anggenipun ngadep. Iya, Bagong. Bagong Raharja saprapta kita. Sinten menika pukulun? Ulun Bathara Indra. Wah, lah Warkop DKI. Aja ngawur. Ulun iki dewa. Wah, tak kira nek Dana Kasina Indra. Pukulun Bathara Indra. Wilujeng nering sambikala pukulun bekti kula konjuk. Iya Bagong ulun tampa. Pangestulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayan kartantutan pukulun. Bagong Raharja sapraptamu. Sinten menika? Ulun Bathara Yama Dipati. Wah, dewa tukang njabut nyawa. Iya. Wilujeng nering sambikala iki ra kena sembrana, iki nek sembrana jabut nyawaku. Kacau aku. Pukulun Yama Dipati. Bekti kula konjuk pukulun. Iya. Niki pun kula betake silet pukulun. Dinggo ngopo? Nyukur jenggote pukulun. Aja sembrana.
kowe wani karo dewa kuwalat kowe. Nun nggih pukulun Bathara Yama Dipati. Bagong dalem ana wigati apa dene kita sowan ana ing ngarsaning pukulun Bathara Guru Bagong. Nun nggih pukulun Bathara Guru kok mboten beto stop map. Guru kok ora nggawa apa-apa. Aja sembrono. Ulun Bathara Guru ya manik kaya. Ya jagat giri pratingkah, ya jati murti. Nun nggih. Sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti konjuk ngersa panjenenganipun pukulun Bathara Guru. Iya. Ing ngangka kalih pukulun sowan kula menika estunipun namung badhe ngaturaken pangunek-uneking batin kula. Apa to sababe kita duwe pangunek-unek? Mekaten pukulun. Estunipun kula nika mboten trima. Mboten narimakaken dhateng kawontenan kula gumelar wonten ing jagat. Awet kawuning ana nala gareng Kang Mas kula kalih kakang kula Petruk niku pun tau goleki wong tuane ketemu. Nggih menika Begawan Salantara, ya Begawan Gandharwa Maya, ya Gandharwa Raja Bali. Iya. Pancen wong tuane Petruk kelawan Gareng kuwi Gandharwa Maya, ya Gandharwa Raja Bali ingkang saiki wis mapan ana ing Kayiwangan diangkat dadi ganeping dewa. Nggih. Nah, pertanyaannya nek Gareng pun kalih Petruk pun ketemu kalih wong tuane, pukulan iki ngapa cah kira? Wis waton matur bae. Kula niki janjane ajeng nyuwun prisa. Gandeng panjenengan pukulun Bathara Guru menika dewa ingkang tukang menghidupi para kawula sak jagat raya. Mila kula ajeng nyuwun priksa, bapak kula niku jane sapa? Bagong. Dalem pukulun. Bapak kita kuwi Semar. Bapak kula Semar? Iya. Pukulun. Wit biyen tekan sepriki niki kula ora tau percaya nek bapak kula niku Semar. Mula estunipun kula sowan menika ajeng gugat wonten ing Kayangan. Kula ajeng nyuwun pirsa, bapak kula sejatosipun sapa? Kosek ta, bapak kita kuwi Semar. Kosek ta, teko menenga wae ko. Walah kurang ajar iki. Wis malah ora kajen ulun. Pukulun kendel kemawon. Menawi mangsapono kawan malah panjenengan menika mboten kajen. Awet kula menika ngertos nek Gareng karo Petruk niku mung anak pek-pekan. Berarti kula niki ya mung anak pek-pekan. Lah terus bapak kula niku asline sapa? Niki dereng enten niki dalang sing nglakokke lakon niki. Bagong takon bapa niku dereng wonten. Mila niki kula wontenke. Mbah mengko terus piye sing penting ngarepe ngene sithik. Aja edan Bagong, mboten edan pukulun. Kula mboten edan. Nek pukulun saged mangertosi syukur. Alhamdulillah. Ateges pukulun menika nglenggahi minangka dadi ratuning para dewa. Ananging nek pukulun mboten ngertos, kula pun serep saking jagat. Kula wis trima mati nek ora ketemu karo bapakku. Sing jeneng anak niku nek ora ngerti karo wong tuane, niku anak niku kedungsang-dungsang uripe. Mula kula kudu ngerti karo wong tuaku. Upama wong tua kula niku wis mati, teng pundi le nyarekke ajeng kula kirim. Ajeng kula kirim donga. Teng pundi le nyarekke. Ning nek bapak kula isih urip, saniki lenggahe teng pundi? Teng daerah pundi, kecamatane pundi, kula ajeng goleki bapak kula, mboten ketang amung telung kedeping paningal, kula ajeng
sungkem teng ngersane bapak kula. Kakang Narada, punapi? Kados pundi Kakang? Kados pundi menika? Lah Di Guru ngertos boten? Kula ngertos Bagong menika dumados mboten pinutrakaken awit menika dumadi awit saking ayang-ayanganipun Kyai Semar Badranaya. Ha inggih paduka paring dawuh kemawon. Bagong menika mboten pinutrakaken pancen mligi putranipun Kyai Semar nanging dumados saka ayang-ayangipun Kyai Semar duk nalika Nayantaka nyuwun rencang nalika gugat wonten ing kayangan duk nalika semanten. Inggih. Bagong, non sumrupa yen kita ulun kandhani kita ora lara ati. Mboten. Ulun jarwani ya Bagong. Non nggih. Kita kuwi ora pinutrakake dening sadengah titah sebab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Mustahil. Mboten iso kelakon sing jeneng ayang-ayang kok iso dadi menungsa. Kula wis tau ditritani bapak, Bagong kowe ora usah goleki wong tuamu, kowe iki dumadi saka ayang-ayanganku. Dicipta dening para dewa. Kula pikir-pikir niku kok meng ketoke kaya meng halusinasi. Tidak nyata. Mula ana kedadean wong kaya ngeten iki, niku ya kula kepengin lumrahe kaya menungsa lair saking guwa garbaning ibu. Ngoten. Dumadi saking tetesing tirta sanggama. Tumetes saking bapa ditadhahi biyung lajeng ngrembaka. Terus mancing enten guwa garba sangang sasi 10 dina. Terus lahir weruh Padangawa niku normale wong urip teng alam padang niku ngonten niku. Ngoten? Bapak ndadekake balung kulit lan sak piturute, ibu menehi getih sungsa motot lajeng dipun paringi sukma dening sing gawe jagat terjah wujude dadi jabang bayi. Mula nek kula dikandhani saka ayang-ayangane Semar niku ngerti ora tekan kene. Nek meng jawabane padha kaya ngoten niku wis ora mutu. Niku ora masuk ngakal. Kusik to. Nyatane kedadian kaya mengkono saka panguwasaning dewa. Tetep kula mboten percaya. Bagong aja edan ya Bagong. Pancen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Kyai Semar Badranaya. Kula ora percaya. Wase ngeten. Nek pikulun Bathara Guru niku mboten iso mblakake bapak kula teng pundi, kula wis ora iso ngampet emosi. Bathara Guru ruangane tau brabrik kelase. Kusik kok kelase arep dobrak-abrik ben ra iso mulang. Kula sing ora nrimake, men pokoke. Kula arep mengijen tanpa ruang tekan kayangan ngenten iki wis serep. Mati ya tak wujuti. Tinimbane ora ketemu karo wong tua. Urip kula nelongso ora ngerti bapak kula sapa, ibu kula sapa, luwung tak entengake pati kula. Wis, percuma sampean dadi Bathara Guru kok ora iso madangke pepetenge Bagong. Mboten wonten gunane sampean dadi dewaning para dewa, ning nyatane sampean ora iso madangke atine Bagong. Terus gunane napa? Sampeyan dadi dewaning para dewa. Gunane napa sampeyan dadi Bathara Guru kamituwaning para Jawata? Nek ora iso ngandhake teng pundi dununge bapane Bagong? Narada punapi Bagong sampun nyelangkerak sak dhuwuring tenggak, sampun ngiyas dhateng para Jawata. Kalepatanipun Bagong sampun boten saged dipun paringi pangapura. Eling lho Di, eling. Bagong ngatos pangaten menika awit piyambakipun ugi sampun bingung mila lajeng minggah wonten ing kayiwangan. Saenipun Ade Guru lajeng kula suwun supados Mahasing Asamun saged jlentrehaken kados pundi lelampanipun Bagong menika kala wau. Kula sampun boten saged angampah dhateng ngubal babaling kanepsun.
Menawi Bagong sampun kados mekaten tegesipun Bagong sampun murang tata. Kakang rada dados paseksen kemawon. Dinten sakmangke sampun ngantos kayiwangan dirangsang dening derajate ngaceplik namung anakipun Kyai Semar Badranaya ingkang sampun wantun dhateng para Jawata. Kula ingkang badhe nglebur dhateng Panakawan Bagong. Pripun? Sampeyan ngendika napa Kulon? Ajeng lebur Bagong. Ajeng lebur merga kula takon bapak kula teng pundi sampeyan ora iso menehi wangsulan kok malah wong sing takon apik-apik arep dilebur. Nya. Nya nek arep dilebur. Nek arep dilebur mang lebur. Nek nganti Bagong sing atine suci kepengin takon karo dewa iso dilebur ning kayangan. Berarti kayangan riki dudu nggone wong apik-apik. Dewane dudu dewa becik. Angkara murka tumindake sasar susur patrape guntur geni guntur angin. Bagong leburen aja nganti urip ning alam padang guntur geni guntur. Apa iki mau ana lampu disko abang ijo? Lah silakan. Lah kok malah mboten napa-napa niki pripun Bagong? Ngopo e? Oh, dadi ngono to. Dewa saiki do duwe kamar karaoke barang to. Kok bareng anu kok klip. Wah, wis mulane pakartine sak ngisoring drama niki nek nganti ngwelsi. Dewa saya rusak pakartine ora karu-karuan. Lah pripun Di? Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok dadi Bagong mboten menapa-menapa dipun dawahi. Guntur geni guntur angin. Aduh, Kakang kados pundi Kakang? Kula mboten mangertos. Kula kedah kados pundi? Lah dalah Bagong. Bagong nun. Ngene ya Bagong, ulun ingkang bakal paring keterangan kalian jeneng kita. Ning kita aja mapan ana ning kayiwangan. Piye iki? Sing tak gugu sapa iki? Iki ketuane kono apa kene? Omong kok molak-malik. Ulun kami tuane kayangan. Ya, ulun presa. Wus. Malah kita geni muni ulun ki piye? Kowe tak kandhani ya, saiki ngene, kowe metuan ngentenana ning repat kepanasan. Mbok sing dingin. Repat kepanasan kuwi alun-alun kayiwangan jenenge repat kepanasan. Terus mengko ulun ning ngembalkan perpikiran jeneng kita ndereke Adi Pramesti Bathara Guru menehi keterangan wong atua kita ki menyang endi menehi wong pilon Bathara Guru menggalih dhisik aku iki mau dadak ditibani guntur geni guntur angin dah ora ngerti apa guntur ki saiki dadi cuci motor nang daerah lor Pasar Sentul kon kok dadi didadekke guntur geni guntur angin. Di Guru wing seka bingung gone bakal nampa atur kita mula banjur ora iso ngampah mubal bapaling kanepsun. Wah wis. Pun kula tak ngenteni teng pundi wau jenenge? Perapatan pundi? Repat kepanasan. Repat kepanasan. Ya. Metu Jawa dhisik repat kepanasan. Nah ngono malah cecok kok dadak pamer. Rumangsane Bagong iki ditamani bledek mati po. Ora apa-apa cah gleleng e. Ya Bagong ulun percaya. Sone iki nganggo peraturan, nganggo tata krama ora kok njur sak geleme dhewe. Lho kok ora basa. Wis ya lali aku. Nyang ngapunten ngalang ya wis emosi. Iya. Kita metuna ning jabaning kayiwangan ana ning repat kepanasan. Nggih. Dinten kula kudu nunggu ora nganti dina. Iki siji wae sing ngomong. Kene kono marai molak-malik ora. Ulun. Nah ngono. Wis sampeyan asa omong. Iya. Lho kok malah aku manut. Ha iya, pripun? Ngantenana ning repat kepanasan. Mengko sak bubaring pepanggihan ning Bali Martya Kunda maneh. Ulun merpikiran jeneng kita. Ngaten? Iya. Ora ngapusi to? Ora, dewa ki ora tau ngapusi. Ya, sing ngomong sapa? Dewa ya kerep ngapusi ya. Ora bakal ngapusi nggih. Nek ngaten nyun pamit pikulan
Pikulan apa? Pikulun nggih. Pikulun nyuwun pamit. Tambah Maestu medal Jawi. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukul Ntrada kula lajeng medal Jawi. Ya sing ati-ati. Mergi nek medal nglebet bahaya. Iya, ya. Ajeng medal Jawi kula. Iya ya sing ati-ati sekono. Pukulun Bathara Indra. Ono apa Bagong? Kula ajeng medal Jawi. Iya sing ati-ati. Pukulun Nyamadipati sampean medal njaba napa? Mbuh Raguneman. Cahidan lho. Wis metu njaba. Niki ngestaken dawuh. Wah, jan iki kete iki karo surjane iki tuku ngendi ta? Lho nyewa. Mengarep munggah kayangane dadak budah celengan jago. Nggo nyewa apa jenenge iki? Sandangan ning sampun kula tunggu lho. Nek nganti ora rawuh para Jawata kula munggah menan ning kayangan. Obrabre tak dadekke sungsang bawana balik kayangan. Iya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kados pundi? Kula piyambak ugi bingung. Wong nyatane piyambakipun boten narimaken menawi dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar Badrana. Ya wong nyatanipun dadosanipun ngaten kok Di. Nanging Bagong hambrung. Ha inggih wong ya wong dugal kewarisan anakipun Semar menika ingkang dawuh piyambak namung Bagong. Inggih Kakang. Nggih. Lajeng keparingipun kula nderek Adi Pramesti. Indra Yamadipati. Kabeh para Jawata diklumpukake Bagong supaya dibalekke ana ing jagat mriki ngestaken dawuh menawi Bagong berguguk mutawatun gajah gelar mboten kersa kundur wonten ing Janaloka ulun pasrahke kawon jeneng kita mangsa borong nggone bisa gawe srana Bagong bali marang Martawada mriki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Narada ratri ngawat-awati lampahing para Durandara. Aing ngestaken dawuh. Yamadipati wonten dawuh. Tatanan para wadyabala supaya kabeh gawe srana supaya iso ngundurake Bagong sing prayitna ngati-ati. Nadyan Bagong derajating Panakawan nanging kasinungan kadigdayan awit dumadi saka ayang-ayaning Kyai Semar mriki. Ngestaken dawuh madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yamadipati. Purna gatine paranggilan. Sanata asaka durga datun delok saking gambar kinara kinampit gambaran gading kadheranken sangganing Puromban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ing sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sinaranata katinun saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran. Paripurna sang nata Yo
Sikra pala kang tumingal prang campo samya matali lernatet pileting kata danyanggung mangunjang nitim benjang sangaji micil latinyo ngetali wus nyuwun sewu apa kulun ingkang putra pun penyarian cemadong dawuh nggih apa kulun nate ingkang putra pun Budawaka Bathara Brahma cemadong dawuh tala para Jawata kabeh ora tak wiji mbaka siji tumulirana kang dadi dawuhku ya nggih ngertiya lamun dina samengko Iwang Pikulun Jatimurti dawuh kelawan kita kabeh supaya aja mbok kendhani kono dandan nanging malah kepara kenceng ngono Ibu Kulun wigatosipun wonten menapa kowe ngerti dhewe yen to iki mau kayangan ketekan titah Pujangkara mongko dudu wujuding Nalendra nanging wujude ya kuwi Bagong ing kepengin ngerti sarta duwe moga kepengin weruh sapa ta wong tuane Bagong ki wong ngayal wis dikandhani yen to Bagong dadian saka ayang-ayane Semar mesa iso ora percaya wis dadi geger kayangan ora karu-karuan mongko Bagong dikon bali ora gelem mula dawuh Iwang Prawesi Bathara Guru samengko kita kabeh para Jawata kinen pacak baris tata-tata samapta ing gati sawega ing diri yen Bagong berguguk utawa waton ora gelem bali marang Ngercapada Iwang Pikulun Manikmaya maneh Purbawasisa kelawan jeneng kita kabeh supaya meksa Bagong mudhun ana ing jana loka mekaten Bu Kulun ya menawi kula mekaten prasta paduka Iwang Pikulun marang kula nyuwun pamit madal pasilan bareng nyuwun pamit madal pasilan Bu Kulun nyuwun pamit madal pasilan Bu Kulun nyuwun pamit badhe meksa dhateng Bagong supados kersa wangsul dhateng Arcawata ya serti ngati-ati ning gatekno apa kang dadi pekasulun kelan jeneng kita ya nggih gandeng Bagong kuwi wong dugal kewarisan Panakawan kesinungan Sudebyan ingkang liluweh monggo ora dingerteni dene sapa wae mula sing prayitna ngati-ati aja nganti gawe iranging para Jawata niki kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik samar pamoring sukma sinukmaya
Sinukmaya wina ya winga sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping ngaluyuk wis nyewa sandangane sing di sandangan kejeme raja majama urung nganti rampung sewane wis dikukuti masa ning repat kepanasan kon cucul-cucul jan wis monggo ranggo kaos blas aku dadi mbligung kaya ngene ning wis semen lah wis pokoke tanteni tekaning para dewa para widodara widodari nek pancen iso nuduhke nang ndi dununge bapakku aku ngaturake panuwun tanpa upama nek ora jangan tanya kelakon kayangan tak gawe sungsang bawana balik ora muntir aku ora wedi aku nek mungsuh para dewa sisan gawe balik ketemu karo bapakku balik ketemu karo wong tuaku luwung tak entengake patiku karuane lek ku ngrasake wis men wis tak tekati pokoke nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Runanggono magawe gelari rawang-wang Bagong pukulan sapa iki? Pukulan Bathara Indra. Kowe mau wis mapan ana ing Kayongan Suralaya lan wis ketemu karo aku. Ayo karang lali ya. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung nggih Pukulun. Ya, ulun tampa. Agarya bombong tias ulun ora liwat pangistulun tampanana. Kula pundhing go jimat dayanana ing kasantosan Pukulun. Terus pripun niki kabare? Sing rawuh kok sanes Pukulun Bathara Narada napa Pukulun Bathara Guru kok malah Pukulun Bathara Indradana Kasina. Sing kepareng rawuh wonten ing repat kepanasan. Napa kira-kira iso menunjukkan di mana letak ayah saya? Nek pun ceca bapak kula sapa mang paring dawuh. Ning nek kira-kira sampeyan ming arep mbalekke Bagong ning Marcapada, ya wis nuwun sewu nek ana dewa diwaneni kawula nuwun sewu nek ana dewa diwaneni titah. Bagong nun. Wis dikandhani bola-bali kowe kuwi jane dumadi saka wewayangane Semar. Tidak belum. Tidak mungkin. Mboten bakal kelakon kula kok dadian saka ayang-ayang. Kuwi tenan. Wis ora percaya. Wadune iki menggo alasan sampeyan iso ora iso ngendikake temu didurunge bapak. Ha ta? Satemene Jawata mbuya mangerteni. Nah, jujur ngono malah terus terang terus Philip. Malah kawulane ra momong. Bangane mung slintas-slintus. Ayo. Berarti dewa ora paham. Yo, dewa ora ngerti. Wes, nek ngono ora pantes disembah-sembah. Ora pantes diaosi. Percuma. Kula kok nyembah karo dewa niki wis ora ana gunane apa-apa.
nek sampean ajeng ngundurke Bagong balekke Bagong Tremarcapada wis ora mungkin. Taunana Windanana Bagong ora gelem bali ning Ngarcapada. Yen ngono kowe ngeyel. Lho piye saiki wis genah ngeyel kok dadak takon ngono. Iki wis ngeyel ket mau iki. Wani karo dewa sing tak wedeni apamu lho. Wani sekecap karo Jawata ora minggat kebak dadamu kene marganing patimu. Singalena Singaraja Singaramrateng malis. Mati dening aku. Panggau tayune. Yo maju Bathara Indra jajal karo aku. Mati. Ora ketatap blasku modal. Mati kowe. Ayo. Ora kok aneh. Wah. Semi dewa ya ampuh tenan jebulna. Ngantem sirahku semrepet. Mripatku kaya kunang-kunangan. Ambruk candhak sirahku gejlik nggon cengel karo Bathara Indra bareng lena arep tak antem kok mung kurang sekilan ya. Edanane. Mesti do duwe ngelmu lembu sekilan. Rumangsane kowe do bangga duwe ngelmu lembu sekilan. Kayane kena kurang sekilan padahal. Kok do seneng to duwe ngelmu lembu sekilan, nggon aku tak racut tak ilangi kok. Tenan. Hawiteno nek karo bojoku ki kaya wis kena ning kurang sekilan e. Mangkelake kok. Kaya wis yes ngono ning tamatke lho kok kurang sekilan. Kuwi gara-gara lembu sekilan. Ya mongko dawuhing wong tuwa. Lembu sekilan ki iso dikalahke. Waton diajeni. Berarti lek ku ngantem dewa ki keduwuren. Kudu nganggo cara ujaring para pini sepuh nek ngantem dewa ki dada medun. Dada medun mesti kena. Nek dada munggah mesti ora kena. Tenan ya tak cobane. Belinge wong tuwa tak cobane. Bathara Indra tonyone sekitar weteng. Sangi sore sithik. Wah, ngreng-gletak berarti omongane piyai sepuh bener tenan wis. Ora apa-apa. Oh.
Kakang Bathara Indra piye? Yayi Bathara Brama. Bagong ngerti pengapesaning dewa. Nalika semono ngantem karo aku sing diarah mestaka kunanging ora iso kena. Barang mundur sedhela kok ngantem nggon weteng medun. Wah, diantem sakayang-kayange. Mula banjur kena aku mundur jarem kabeh awakku. Tak semanggake marang Yayi Pukulun Bathara Brama, Kakang Bathara Indra, tak aturi seminggah. Bagong tak adepane, tak semanggake ning ati-ati Yayi Bathara Brama. Sapa iki? Rada gedhe wonge. Takon karo aku Bathara Budawaka. Budawaka iki sapa? Bathara Brama. Wah, juragane rek. Kok juragane rek? Kowe Bathara Brama iki Bathara dewaning geni to? Iya. Pancen kowe juragane korek. Areng apa kowe? Kakang Bathara Indra mundur Bagong, kowe gelem bari apa ora? Ora gelem bari tak obong. We. Sak penake dhewe nek omong. Diobongi padake aku pawuhan apa piye? Iki menungsa e. Nggugu karepe daya, nek pancen genimu temomo ning awake Bagong obongen. Ning kosok baline kowe ora iso ngobong karo Bagong. Kowe ngetokke geni tak suntaki pertamak. Lho. Ora kobong dhewe aja dundang Bagong. Lho, kuwi apa pertamak kuwi Aji Jaya Kawijayana apa ora ngerti kowe. Kuwi aji-aji saka donya ya padake. Kowe apa aku sing tekaning pati Bagong. Pangga ayane Bathara Brama. Mati dereng aku. Ayo maju jajal. Tonyo dodo medun nek ora lempoh aja dundang Bagong. Lho. Ngerti pengapesane dewa, ngerti wae. Dewa iki sing ngampuh ming dada munggah. Dada mendune rampung. Arep jenenge dewa gedhe tur dawa ning dada mendun ki rampung. Ora apa wis ra iye wis saiki. Arep ngapa kowe? Gleleng kaya ngapa? Duwe duwit ta? Nek ora piye-piye kowe. Wis ora iso sumbar kaya adat sabene kowe. Apakmu kapan kowe? Tonyo dada medun lempoh awakmu. Iki mergane patimu pangga tayoni Bathara Brama. Ora iso padake apa tak rampil wis iya murid ora kena murid Janaka nyepelekke ora iso monggo trampile kaya ngono trampil wae mangsane ben dina ndelok Ndara Janaka gelut e endawe pintere ra jamak-jamak aja dumeh kowe dewa aku meh menungsa lumraning nek nganti kowe iso nyekel tanganku iki aku ngaku kalah lho tenan apa piye lho domongi kok driji iki ngadong iki iso tok dumuk aku ngaku kalah karo kowe. Yakin tenan ora gor aku. Nyepelekke. Ora iso. Edan malah dinyunyuk lambeku. Oh, wadake. Iki meng gampang lho iki.
Aduh kepinteran kaya iso nyekel drijiku iki kowe tenanan utama. Nganti ayo arep nglimpe kowe. Wes wah, edan. Gugu karepe dhewe. Nek kowe iso nyekel dumuk pucuking sepatuku iki, aku ngaku kalah karo kowe. Weh, lah ngece. Rumangsane wadake. Weh, asem. Kowe mbiyen pemain bal-balan po. Dewa kok trampile ra jamak. Weh, canda ayo. Ngaku kalah kowe. Apamu kapan? Drijimu ya kecanda. Oh iya baul. Wis ra ono sing menang. Bathara Brahma pinter gojek ya. Yo, ora iso. Nek ora tak sikep tuman wae. Wis ben perang ngene iki wae. Sesuk yo ora ana sing darep-arepe kok mbayar. Ora iso padake mati kowe, mati kowe tiba jeneng aku tok banting pecah siramu. Sing kandha sapa? Iki nyongkok iki. Cah pintere iki tak genjot kowe tiba rono. Iya. Padake mati jeneng ora iso. Ora iso njebleske tak sirahku kok iki tak genjot kowe ndono. Iya. Mati drek ora iso. Tak ndanakke iki mlayu ndene. Tak renekke iki melu rene. Kono wale ngene ora iso. Kowe melu teknikku kowe. Kok nyonto aku? Iki tak genjot. Kowe tiba sing kandha sapa? Udah genjot ngene tarik sik modal. Wela meso kalah trampil ae. Kalah tampil. Sak kendel e wadake. Ayo kowe apa aku sing tekani mbati ngene iki wae. Kesel ya wae. Iya. Ora mati dereng aku derajat apa piye? Ora mati dereng aku derajat apa? Antemi dodo medhon aja sambat kowe ah. Wah, mati aku. Bila iki bakule obat ora buka ning Parangkusuma. Us. Dapurmu ora. Dewa dhuwure ra jamak-jamak ya Madipati. Hah? Ya Madipati. Ya Madipati? Ya. Dewa tukang jabut nyawa. Lho. Sing jabut gigi sapa? Ora ana jabut nyawa iki nyawane titah sing ngeyel-ngeyel iki tak jabut. Klebu aku. Iya. Nah aku ngeyel karo Dewa tak jabut nyawaku. Iya. Nya. Wis ge wis. Rasa kok kan ngomong, kuncine goleki. Kuncine hurufe B, Bagong. Kok nek nganti kleru kuncine ra iso jabut nyawaku kowe. Ayo ge wis. Ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Nyawa ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang kok. Mengkare diparingi karo sing gawe urip. Nek pancen sing gawe urip ngersake nyawaku oncat saka ragaku, tak ikhlaske, ora arep awel aku. Urip ya nggo ngapa? Sing dirah apa? Menungsa ora mbrungsungi. Ora kaya ula kala mangsane Gusti mestheke mati ora enom ora tuwa ora sugih ora miskin titiwancine modar. Nyo. Lho. Wong kok ikhlase kaya ngene ora ikhlas ki ngopo? Wis gawe urip ya mung doyak-oyak mendring. Utang diterung dinggo kok wis tagih ben dina. 2000 ajek e. Penyakit ora.
Nah, wis. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Pertiwi Bagong. Tak jabut nyawamu wae, cemplungke kawah Candra Dimuka. Aja mek dicemplungke kawah. Cemplungno wajan. Emane-mane ora digodhog sik. Allah tak kandhani. Wah, omongane lho. Pun jengkelke pikir ra perkara jengkelke oke wis. Wah, jabut nyawamu. Nyawane iki tak cekel lunyune ra jamak-jamak. Tak tutut metu ki lunyune ra jamak-jamak. Wah. Nyawane Bagong kok dadi kaya welut. Lunyune ra jamak-jamak ning urung kedudut nyawane aku metu kok wis ngletak. Sajake ana sing wis katut nyawane mbok menawa wis tekaning pati. Wah, nganggo angop barang. Wola sajake malah ora kecekel nyawane. Piye Yom? Lho. Yom piye? Jenengmu Yama Dipati Dundang Yom ora gelem. Ora kecekel nyawamu, ora iso jabut nyawane Bagong, jabut nyawamu kedua. Wah, wah. Dar kowe. Rumangsane padake sing iso njabut meng kowe tok apa? Dene aku ora tau tak jabut ucul dhewe. Ben. Apamu kapan? Ayo kowe glentak saiki. Tanengke dhewe gene ya nyawane metu dhewe. Kapokmu kapan kowe? Kencang Warudaya Bagong aja edan iki dewa ora tau praprik. Kencang Warudaya Pak Pong mbok bolong ngali jedhe sapa sing gawe. Sapa kok malah takon? Lha iki jenenge iki sebutan ulun iki yang ngene kok kali jedhe sapa sing gawe kok malah sapa? Ulun ora ngerti iki. Kita kok ngamuk iki ngapa? Nyawaku arep dijabut karo Yama Dipati. Lah Yama Dipati kok ngletaki ngapa? Nyawane tak jabut. Kowe sisani aja ngono kanjur ulun barang arep dijabut sapa-sapa arep dijabut sapa-sapa arep dijabut sing macam kene sapa? Ah, ora bener kayane. Ayo nyawane Yama Dipati balekke. Hah? Nyawane Yama Dipati balekke. Wis tak wadahi tas kresek. Arep tak ingu nang omah. Tak goleke wedokan. Men ngendhok. Ah, trembelane. Omongan karo cak kutruk ki sampe naik dhewe lah. Ayo dibalekke. Lha man balekke piye? Ayo balekke disusup kene awake Yama Dipati, ndak ora prayoga kedadiane. Wis. Monggo nek kita balekke nyawane Yama Dipati. Bakal ulun paringi ngerti nganti durunge wong atuamu. Tenan? Iya, Bagong. Balekke. Yama Dipati. Aduh. Baru nyawa kirek. Bagong aja sembrana, kita ki mau sadurunge munggah hayangan belah kirek ya. Nggih. Wah, nyawane sing manjing ning awak kita. Lah kok dadi kleru lek kula ngleboke Yama Dipati piye? Ayo diganti, iki dewa wis meleke. Ya ngapura. Karang juragan nyawa kula niku. Oh, tak gantine.
angel nyekrup. Wis, mun. Ya mati-mati. Kula wonten paring ada, Bu. Pukulun Bathara Narada. Ya ampun, pukulun dos pundi, guys, dos pundi. Lah iki kok dadi nyawane banci iki mlebu kene iki piye? Wah, jan aku karang yasa lho. Kene-kene, tak dandanane. Wis. Ya mati-mati. Kula wonten. Ah, iki bener. Ngawur kira-kira. Nyawa kirik barang lebokke ning mati. Wah, Bagong iki jan sembrono. Piye, sampean ganti nyawa kirik wae? Ora. Sembrono kok nderot ganti nyawa kirik. Pripun? Teng pundi dununge bapak kula? Nek sampean iso ngandhake kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan Deneo Mboya. Aduh, wah, Bagong kok nganggo Mboya. Aja takon dosa kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Bagong. Kula Kita iki jane duwe nalar ora lho? sinten? Kita. Wita. Kita kok Wita. Kita iki sapa? Kita iki keo kowe. Oh, nggih. Kita kuwi duwe nalar ora? Ah kita ya gadah nalar. Lho kok sik, kita ki tegese kowe. Lah iya. Kita ki aku. Aku ki ulun. Lah iya wis, iki kita kowe ulun. Waduh ya Madipati, sirah ki ulune wis mulai trenting cerkot iki wis. Lah kok dadi kita kuwi duwe nalar ora nggih? Kersane ulun ngendika kaya ngoten kalih kita. Ya wis sakarep kita. Janjane kita iki rasa munggah ning kayangan. Lah munggah pundi? Kita iki cukup nyuwun prisa karo titah pujangkara ya kuwi Nalendra ing Dwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna yen Kresna ora bisa paring kepadhang lawan jeneng kita. Kita wajib muring karo Natandrawati merga Kresna kuwi tuminta ning jagat ki kaya pepadhang sagung para titah ing nandhang pepeteng. Mula kita bali ana ing Janaluka, kita bali ana ing jagat. Bebarengan dengan kadang-kadang kita matur karo bapak kita Semar njaluk pepadhang tumraping Natandrawati wis kuwi dadi srana nggon kita dadi padhang lan iso weruh lawan wong atuwa kita. Nek Sinandrawati ora kepareng nedhaken teng pundi dununge babe kula pripun wajib nesu sakarep kita nggon kita bakal nesu ning sing wigati lho wis menehi pepadhang mara kake mangkat to nggih nyuwun pangapunten pukulun selepat nyuwun pangapunten ya salah dadi kapa kula mandhap saking mriki ya sing cepet nggon kita medun nggih kula ajeng numpak debok nyelorot medun ya sakarep kita sowan nang negara Ndrawati ra iso jelas ketemu di dununge bapak kula sejati kula bakal muring kalih Ratu Ndrawati sakarep kita nyuwun pamit tambah paestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pandhita kang griyane wangsit pindha kombang hangat caping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone Pukulun
menawi ngantos pangandikanipun Hyang Adipu kula menika mangke sisip menapa mboten damel geger Kahanandarawati. Wis ta, ulun ingkang ngerti marang kanan saknyatane. Lan ulun ingkang pancen gawe lelakon iki mula aja nganti kuwatir. Nadyan to upama Kresna mboya mangerteni menyang didurunge wong atuane Bagong, nang Kresna bakal ngerti titikan sarta Kresna bisa gamblangake caritaning Bagong mau. Piye? Ya Madiwati wonten dawuh. Kita bali ana ing Kayiwangan ulun tak ngawat-awati laku ning Bagong, memanuki laku ning Panakawan. Kekalangan ngambah dirgantara sinambine tipriksa marang Mobah, musik ing ora ditayang ning mapan ning Janaloka. Iye, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Wuwulun. kayon kati yuping angin sumyak swaraning karonyan
samirana mawar kulawan liris lumrang gandaning puspita karenggiwan putyanira sang tejo parambrang lir swaraning madu pranta manungsung sarine ngembang bocah bajang Siraping sang pangarga gemantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Hamung sang Hyang Pratangga badhe jemedhul saking Brang Wetan kaling mega sarta gunung-gunung parandhin sumerbawani jagat raya. Sukramangkara tandhaning kang gara-gara nalika semanten mungkin Arya ngurmati wijiring lepat Punakawan Kira Semar Gareng Petrus Walura Bagong ing samojekan madaning ora-ramba alon alire popon tratebang tratebang rayungan
Raden Prayitna semuril seka balik
Semar Eko den Prayitna Semuriris Eko bale Titioni Gondoyoni Trisonyo Purnomo Sasi Gilar semet di tengahing latar bilang lintang Bimo Sakti Gugak sak dolita mel ingkang rawuh wonten ing Karang Kadempel nggih Karang Kabulutan Bendara kula Agung Nata Agung Ndarawati sarawuh panjenengan wonten sudung kula ngaturaken sembah suming pangabekti saya nggih kunjuk sandhap padha paduka sinuwun Niwang suksma madilunuh ana sasmitaning sun jagat pasesaning Bathara. Tak tampa Kakang Semar ngaturake bekti marang sowanku ning Karang Kademel kene ora liwat. Pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih. Kula tampi asta kula kekalih. Kula tancang puceng weni dumawah wijang ngeting Wardaya. Saestu andadosaken daging rah kayuanan. Mboten langkung dipun prayogaken anggenipun lenggah. Kawontenanipun Karang Kadempel nggih namung kados mekaten. Wong desa niku bebasan cerak wartu adoh Ratu Ndara. Iya, Kakang Semar ora dadi ngopo. Nala Garing. Petruk lan kowe Bagong. Iki bendaramu Nata Ndarawati rawuh ning Karang Kadempel enggal ngaturna bekti. Inggih ngestaken dawuh Bapak Semar. Sinuwun Ndarawati. Kang abdipun Nala Garing ngaturaken sembah suming pangabekti saiki kunjuk sandhap padha paduka. Sinuwun Ndarawati. Nala Garing tak tampa ralet pangestuning sun tampanana Nala Garing. Niki sanget anggen kawula mundi. Mugi antosaken daya kekiatan lahir milah batin kula. Iya, Nala Garing iya. Semanten ugi Kang Abdi Petruk ngaturaken sembah suming pangabekti Ndara kula Ndara Sinuwun Prabu Ndarawati. Iya, Petruk tak tampa ralat pangestuku tampanana ya Petruk. Niki sanget anggen kawula mundi. Ngaturaken sembah suming pangabekti saiki kunjuk sandhap padha paduka Ndara Kresna. Iya, Bagong tak tampa ra liwat pangestuku tampanana. Sanget anggen kawula mundi. Kula wau munggah ten kayangan Jogring Saloka. Ana wigati apa? Sowan ning ngarsane Pipulun Bathara Guru ajeng nyuwun pirsa babagan bapak kula menika jane sinten? Tenggene si Om. Oh, mangkono. Nggih. Lajeng kula seling surup kalian para dewa-dewa Tridasa watak nama. Mbok ora ngawur. Iki lakone wis rampung lho, Pak. Oh iya, terus dibabarke tesisan. Ya. Lah, dewa-dewa do kerengan kalih kula mundur kabeh. Dewane kalah karo kowe. Pangestunipun Bapak saged ngawunaken para dewa. Oh iya, syukur-syukur.
Sapa sing perang karo kowe mau? Wonten Bathara Indra, Yama Adipati, Masna Penyarian Basuki. Basuki SMK sanes. Sami mundur lah terus Narada merepeki kula kinen nyuwun prisa wonten ngarsanipun Sumpun Prabu Ndarawati meh mawon kula lajeng sowan mriku lah kok panjenengan rawuh wonten mriki kepasang yoga katuju inu iya Kakang lah kanthi menika nyuwun pangapunten mboten ngirangi tata krama kula badhe nyuwun prisa kalian panjenengan estunipun bapak kula menika sinten Jagaddewa Bathara Jagaddewa Bathara ugi yen kowe takon marang aku babagan bapakmu kuwi ora pas ora trep ora gathuk karo pangrasaku sababipun ing antarane Nata Ndarawati kelawan Kakang Semar kuwi tuwa Kakang Semar mula kang saka iku gandeng wis ning mburine bapakmu mbok kowe njaluk prisa kalawan bapakmu oh ora ngaten lha wong Narada kan nyuwun prisa kalian panjenengan aku ora iso paring wangsulan Bagong oh genahe Pak jane bapakku ki sapa to Pak ah iki aku tak crita sadurunge aku mudhun umyang ning Marcapada kene aku kuwi dhewean ora duwe kanca ora duwe kanthi lah ana Petruk dikala semono wis tak sabda dadi anakku lanang Petruk karo Gareng Petruk karo Gareng iki gaweane lunga nyambut gawe pirang-pirang sasi ora tau bali bali nggo masalah bali nggo masalah ning ya ora apa-apa ciri wanci ngono Pak kurang 10 menit lho Pak meneng wae cerewet lah kodeng sutaning penggalihku manjing dumunung ana keng nguleke ngeribet saben-saben aku ditinggal lunga Gareng atiku ora kepenak saben-saben aku ditinggal lunga Petruk pangrasaku ora kepenak aku memuja mring sing Gusti Kang Arya Jagat aku berdoa ya supaya aku duwe kanca lah dijabahi karo Gusti Kang Arya Jagat kowe tak sebut dadi ayang-ayanganku mula kowe dadi anakku sing sejati ya kowe kuwi genahe ngono ayo berarti ki lakone wis paripurna wis paripurna yen ngono iki wis rampung Kakang Semar sampun rampung gandeng menika sampun paripurna nyuwun sewu mugi-mugi kanthi lampahan menika kinarya sarana tumuripun kanugrahan tumrap kadang-kadang kula ingkang mapan wonten ing kronggahan billahi taufik walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh